Yuk. Yo. Hosta, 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 hosta. Aduh sedap. Oh ya ya ya. Betul, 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 Aku juga betul, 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 bisa Yo. Weh. Yo. Ayo. Yo hey ho. Iya iya. Hey. Lali janjine. Ayo Tomak joget Yo. Tomak. Hey ah hey. Njaluk mik. Idalit. Yo. Yo yo. Dilingsir. Aku nunggu kowe. Karena anak kambing saya. Alah, alah, alah. Yo. Kandhane alesane sapa wong sing ngedelo kadung dandan ora janjane gosek ambekan sik mak Mak titik Ambekan gugup sik. ape nendi? Enggak ya. Sesuk icir icir jagung mak Penak lho. mau berarti sing mau nggo nyawer iki dhuwit bathi jagung Aku mbiyen ape dipek mantu wong kene ora sida. gene Lah anake lanang kok. mas mriki to Pripun? anakku wedok ameh tak nggo mantu jenengane ameh dienggo mantu purun Dinggo mantu. Heeh. Urun ah. tenan Tenan. purun Purun. dienggo mantu Padahal pitik ae lho. lah jare mau purun Boten sida purun. oh nggih mpun lanjut mae janjane Yo. gelai ketung
matur suwun lali janjine Sampun Kak nggih, Bu. Valden Matur kalian sembah bareng suwun. Mae.